sanggane yen daki tapi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut cawe rekoso nanging kayane rasa piro sido pat sido engko di lapangan voli dhuwur sih. Iya aku ya wis kepingin suwe gak voli coba mesin ya wis ya inok lawan wangi aku sama hei jeng iya nyopo ya nyopo re tapi ora sapu ndung-ndung mbek sapu tuh jan eh lapo sampean bengok-bengok jeng iku lo omong-omongan ambek pat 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 sopo jeng Fatima, semayanan tapi dijak voli, tapi koyo iya koyo enggak, ayo voli ya. Aduh, gak wes, aku gak seneng olahraga. Lah ya apa sih, wong olahraga menyehatkan kok gak kelem. Pasing, cemes, pasing, cemes, kosem tahan, cemes. Enak lo jeng. Wih, kambini sampean anyar mana ya jeng? Iyalah anyar, aku seneng ambil warna ya jeng, biru mansi. Kok biru mangsi iki ku jenenge biru navy. Navy. Navy lho bahasa wong Inggris. Iki biru mangsi. Terus iki lho, Jeng. Ono tali-taline koyo ngene sih tak dokno. Wah, apik tenan ta lah. Sampeyan gak kepengin lho. Sampeyan tak kok endi iki, Mang Jeng? Aku iki ceritane kate blonjo nang UTI. Lah kok melijoane tutup. Lah bingung ta dino iki aku masak opo, Jeng? Sampai masak apa? Masak ayam jeng karena wingi aku tuku sak kilo terus tak bumbu ukep tak dake kulkas iku kari telung potong sampean gawa enggak wis lek aku jeng yo mas yo gak masak aslinya gak bingung aku iso nyambel goreng endok tuku opo tak opo wong aslinya aku yo kepingin diet lah apa sih diet barang iku mau awak sampean iku wis berisi wis uapi gemoy timbang biyen kurus biyen kurus mikir lanangan saiki gak kuat kita mikir lanangan waduh kok sing enak tapi iya lho aku sih ngomong mbak Lela awak isamen saiki mentek isi gemoy lah dipikir aku ini bak tau ta aku iku lek gak masak sing tak pikirin mek wong telu Barok Anas, Susi iku lho, apa mana Susi? Lek aku gak masak, gerumeng, gerundel cocote iku. Oh iya jeng, ngomong-ngomong soal Susi, aku kan ngomong sesuatu jeng. Wes paham, aku sing jauh sepuro, le adik iparku omongannya gak karu-karuan. Aku ini sampai sempet rame loh jeng adik Susi. Lu sama nerokokan di jeng. Ya mak ton tuh, mak ton cerita A sampai Z kabeh, sampai nangis-nangis. Ngersulo aku ngeruak lo ceritanya mak ton. Anjani Susi ku yo, kok iso koyok ngono. Aku ini mari isa iku rene namanya sampean katanya jauh sepuro tapi sampean ini gak ono mbok metu nang di walah mambengi aku namanya dulur jeng jeng Susi ku omongane kok nyelong wakit ngono ya aku ini ambek mak tun jagongan meneng-meneng iku lho moro dipaidu ngalor ngidul gak karuan mungkin mak tun saking keselit ayo apa ya mak tun jurusin metu jeng Susi dijowojek kok murid des ngono Delosor, ngono iku, Susi kau berbalas jeng aku disurung, gue weblak ame Mak Tun. Aku tapi maklumi jeng, Mak Tun lek gak loro ati, apa lek gak saking kepegelen, gak mungkin bertindak sampai jejak Susi koyok ngono. Tapi wingi Susi tak tewandangi ya Mbak aku. Lu iya tak jeng? Iya tak, kepegelen aku, jangan aja ngeru kapok arek iku. Oh iya, krungu-krungu sampean mari mangan-mangan ya Mas Kikral di restoran mewah. Sampean kok ero oleh aku mari mangan-mangan ambil Mas Fikral. Pasti Mak Tun yo sing ngomong yo. Iya jeng aku nginani dikandani Mak Tun. Ancen Mak Tun iku yo lambene ngelenyir lemis ngono lho. Jeng, sampean wingi iku pesen menu opo ae jeng kok jare Mak Tun iku menune akeh. Terus sampean iku pesen menu piran hak asam manis barang. Dek endi ana piran hak asam manis? Kok ngawut lek piranha durung digoreng tangane wis dicatek gurami asam manis Mak Tun iku kok iso ngomong piranha asam manis Mas Fikral kan jeneng apik jeng apike iku gak pele-pele Mas yo ngejak mangan kabeh dijak mangan yo aku yo Pak RT Mak Tun sampean dino iki kerja iya kerja jeng mari iki budal aku lek aku prei sampean kerja lek aku kerja sampean prei Ya wis jeng aku tak balik ya wong sampean kati kerja. Iya jeng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aduh, gak bayang no Mas Takim rene isu-isu pas Mbak Lela lewat. Apa gak mati aku ketemu Mbak Lela? Ya apa carane ngandani Mas Takim cekak sering-sering rene. Sus, Susi, Susi, Susi. Apa sih? Iki lho, aku balik no kodongmu sepurane yo atas kejadian wingi. Gak tak sepurane. Lah kok enak mari njejak aku kate njaluk sepuro. Apa motomu buta? Gak ndelok ale aku mari diajar ambe Mbak Lela gara-gara awakmu. Lah kon yo njukrakno aku ngono lho, Sus. Mangkane ta awakmu dadi wong kok ojo jahat-jahat. Apa kon gak mikir perasaane wong? Kon gono udan, gono angin, wong kon paido. Aku duwe salah apa sih Susi nang awakmu? Aku iki duwe salah apa? Gak usah bahas salah, gak usah bahas salah. Awakmu ambek antok iku wis salah. Apa maneh gerak? Salah aku iki mari kok kroyo ambek Lulu. Telok ana yo, suatu saat aku pasti balas dendam nang kon ambek Lulu. Oh ala Sus, karemu ya apa sih Sus? Karepku ah, awakmu gak usah kakean bacot, gak usah sok belagu. Lek ujung-ujunge wadul calakan nang Mbak Lelae. Adeh, ngilani. Awakmu ya ngono, aja sok jagoan. Lek ujung-ujunge tarung, mlayu. Kate gak mlayu, wong awakmu kroyokan gak gentle. Kok isone aku dikroyok udane lambe cerapah. Coba siji lawan siji, selatak entekno kari jenengmu tok konton paiton. Iki lho Sus, kodongmu. Kene. Lah kok ambune pengu? Ya gak ro aku Sus, wong gak tak apa-apa no, wong wingi tak kei sore lemari. Aja todo-todo ta awakmu iki Sus. Todo-todo untumu kropo sih kuwa. Gak mungkin rodong iki gak diapa-apa no. Kok iso ambune badhek koyo ngene? Pasti iki mari kok coba yo. Terus kena keringetmu ambil ketombemu. Ayo jujur ro. Astagfirullahaladzim Susi, kodongku lo ake, lapa gak kodongmu Susi? Ya mesti ae kodongmu ake, wong kodongmu iku murahan, tukune di pasar-pasar. Beda lah ambil kodongku, tukune di butik regane larang. Pasti wes, pasti kodong iki mari kok coba. Ya Mbak Sun. Awas kon yo, raimu yo, kodongku pangu gara-gara kon, kloon kon yo. Gak wedi, bapak, gak wedi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lapo mak? Gak lapo ler. Walah. Duh, kok iso Susi ku gak rodi wong. Apa sih mak? Susi ku lurat ngarani aku gak kudungi. Kerudung si kendi. Kerudung ireng sing tak dalei sore lemari. Loh, iku kerudung ta? Iya kerudung. Ya Allah mak, mang isu tak gawe ngepel ambek lap-lap dek pawon. Pantesan Susi ngamuk jare ambune apa? Kok iso serat? Kok niku lho gak iso bedakno antara lap, antara kain pel, antara kodong. Kok yo dadi wong goblok temen serat. Awas kon yo tun paitun. Kodongku malah gak steril ngene. Delok entah lah, ngelengo-ngelengo salah ambune pengu. Ngono jare gak digawe. Duh, wong iku ancen. Ini kita tidak gawe lah gila ta, mentolo tak buak ae, tapi tukune larang. Apa Sus? Iki lho Mbak Lel, kerudungku ambune badhek pengu salah ngelengo. Iya, ngelengo. Lah mari kok apa no? Mari kari di omahe Mak Tun wingi lho. Lah lapo, kerudung kok iso kari di omahe Mak Tun? Ya wingi nane iku lho Mbak Lel, aku lak dikeroyok ambek Lulu ambek Mak Tun. Aku iku dijambak-jambak sampe kerudungku ucul. Sampeyan sih gak tau melani aku, melani wong liya ae, lek gak Lulu Mak Tun. Mbak Lela iki gak melani sapa-sapa, lek iso ojo tukaran, mangkane ta lah. Ojo golek ae. Wong damai iku lho indah. Ya wis diumbah. Duh, iso pliket-pliket koyo ngene, ngono ngelak jare gak dicoba. Pasti rambut Tun iku gak tau kramas. Dah. Laksa akan tarik, bapak gojek sepeda dicolong. Nguniku kerja gaya apa katian. Mbak, kenapa sih Mbak Susi tak dengerin ngomel-ngomel terus? Ngamuk, perkara kudung. Jari kudungnya sing ambu penguk. Jari kudungnya ngelengo. Jari ketinggalan dik Mak Tun. Mbak Lela kurang paham. Iku ngamuk-ngamuk karpe dewi dik loteng. Oh no, ayo Mbak Susi ku. Mbak, aku tak beli bakso ya. Iya wis sana beli bakso, sarapan makan bakso. Sepurone yo Mbak Lela gak masak li. Ancen sing beli jo wonge gak dodol yo. Iya. Yo. Eh, Mak Tun. Ngapain sampean, Mak? Sibuk ta?
Enggak, nah, saking leye-leye wong kono kegiatan. Kok dungaren sih awakmu nakok imak sibuk apa ora? Kate ngejak nang matos ah. Ngapain ke matos, Mak? Baratna kemana, Mak? Ono iku ning jero kamar semedi paling. Arek kok gak bosen umuk di jero kamar ae. Kok gak wedi kentek nafas yo, Nas, menek di jero kamar ngono iku. Lapar aku, Mak. Yo mangan ta, Le. Balela gak masak hari ini. Kok dungaren sih Lela gak masak? Kekeselan paling arek iku. Enggak, Mak, bukan kekeselan, melijuannya tutup. Melijuan? Melijuan, Anas? Oh, iya, melijuan. Makan bakso, ayo, Mak. Duh. Makan bakso? Kamu traktir, yo? Iya, Mak, tak traktir. Barat ngajak, tapi. Yo, tak cai. Rat, Ratna, kon gelem mangan bakso, ah? Mangan bakso, di Mak. Mangan bakso di Itali. Mangan bakso kok sik takok. Apa perlu nang Amerika kono ah? Afrika kono ah? Mangan bakso yo dek kene tarat, Ratna. Saiki ta, Mak. Wingi. Hah? Wingi. Kon iku yo kok takok ae, mangan bakso yo saiki tarat. Kon ojo nggarai yo, traktiran iki gagal. Wis seru iki ditraktir. Sik takok ae. Ayo, budale. Kon iku jan, Ratna. Nggih, Mak. Mak, aku juga dewe ya. Oh, sampean cukup milio. Wong padha ae. Ratna, kondisi apa, Rat? Sembarang wis, Mak. Loh, ya ojo sembarang. Kok tak isi lomba ambek plastik apa kon ku? Kene lho milio. Suwun ya, Le, wis tukokno bakso ya, Le. Iya, Mak. Mangkane tanas, nek mangan bakso ku mangkoke diwasno, ojo wasi Ratnae. Kedoli blundung awis. Iya, Mak. Kok tambah saus apa sambel sih baksomu? Enggak, Mak, enak putihan. Ya wis, nanti pangan kono. Aja dimut ae gak tentek bakso ibu. Mak, tahu iki terbuat dari kedelai, ya, Mak. Duk, teko aspal. Takokmu ku lho, Rat, mulai mangkat beres tok ae. Yo jelas sih tahu itu kok kedelai. Aneh-aneh takokmu iki. Baratna, kalau pengen nambah-nambah aja. Kok ciblatere arek iki? Bakso sik gurung teh wis dikono nambah. Baratna jadi kerja di mana, Mak? Embok, wong tak takoki lho, jare ngenteni panggilan-panggilan. Panggilan ilahi ya, Rat. Awakmu mari ki yo lek gak kerja-kerja, tak rabekno. Ambi-ambi aku, Mak. Opo iki cilik-cilik rabi-rabi. Mak Lel, Mak Lel, Mak Lel. Opo sih, Sus? Aku kate metu sik yo, Mak Lel. Metu nang ndi? Perawatan nang salon Krimbat. Ya Gusti Pangeran, kok yo liyani perawatan to, ae penggaweanmu iku lho. Perawatan gak popo susah minggu pisan, saulang pisan. Enggak le ton, cek gelok apa ya gak saken, pikirin. Bojomu kerja golek duit. Ambil ton dintek no, dikai perawatan tong ay. Tadi wong wedok iki sing pinter ngelola keuangan. Loh, sampe lek ngomong sing genah Mbak Lel, sing ngeru aturan. Aku perawatan iki, gak duit-duitku dewe. Gak njaluk duitnya adeknya sampean. Kon tak tua apuk lo yo, ngelamat yo. Yo Mbak Lel. Sing jenenge ayu iku butuh perawatan ekstra, Mak Lel. Jenenge cantik itu butuh modal. Ya wis sangkate budal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rat entekno. Wih, enake rek, Mak Tun mangan bakso. Iki lho, Wan, saking ditraktir Anas. Aku gak mau traktir Anas. Apa kon gak saken nang aku? Iya, Wan, ambil ngono. Mbak Ratna. Kok wae. Mbak Ratna, monggo. Iya, Mas Wan. Ya apa? Enak ah? Enak, Mas. Sampean nek kate bungkus-bungkus. Wan, wong kamu aja minta terakhir ke aku. Kok sok-sokan nyuruh Mbak Ratna bungkus? Wis, dipangan iki baksone wis. Nas, aku iki mek nawani. Kon iku ana wong wedok, kok iso ngomong cek kasare. Aduh, lara. Aduh, ya apa iki aku nyoplok rubri. Aduh, lara. Aduh, lan bulan. Caca jaluk tolong jukno tang lan. Gayo opo cak tang? Wis agilan jukno lan. Dek ndi? Dek isor longlongan lan. Aduh. Iki celonoku tukan.
kok iso manuk kecepet lereken. Aduh. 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 Jangan. Gak ono tangi. Aduh, ya apa terusan iki lan? Ditarik loro lan. Jangan iki opo sih ndelok sih, Cak. Ojo ditelok lan, Cacak gak popo. Masa depannya Cacak terancam. Aduh. Lek sampe suwe lan, kon gak sido duwe ponakan. Aduh. Sampeyan iki opo? Oca, ojo gak rong bengong. Aduh, loro lan. Loh. Apa oi ku Pak RT kok abane bengok-bengok? Here, tolong-tolong. Aduh ya walan iku lho Pak RT kenapa? Ayo ayo. Aduh. Cacak. Apa oh Cacak Mulan? Garo, Pak. Baratna. Iki pisan Baratna, Baratna. Gak ngerti ana wong bengong iku, ah. Sampeyan mlebu omah Baratna. Iya wis rehat, awakmu mlebu omahe. Yo, Mak. Ya apa iki lan Anas lan? Bu, Bu. Ayo apa aja golek sensasi sik ya mini ku lho. Sensasi-sensasi ndasmu awan. Kok lek gak apa-apa meneng awan. Kon gak ro ah. Manuk iki cepet lerekan. Loh, kecepet lerekan. Delok isi Pak, delok i. Ya apa sih sampean, Mak? Manuk insiden tambah kate ditelok. Langsung ditarik paksa gimana, Pak? Aduh, kok kate ditarik, Nas? Gawe obah loro. Duh, ya apa iki? Aduh. Lel, Lela, kok dhe gunting ah? Gaya apa gunting? Iku lho, manuke Pak RT kecepet. Lho, Pak RT kok gak ngingu manuk? Kudu manuk ingon-ingon Lela, manuke Pak RT sing gawanane teko lahir kecepet lerekan. Eh, kecepet lerekan. Iya, iku Pak RT kelaran. Sesuk tak golekno guntingku ya, Mak. Ya ya. Awakmu mlebu omalan. Iya, Cak. Delok, Pak, delok, Pak. Lah iya, wong cilik sak mono sik kecepet ae. Ojo komen ae kon wana aduh. Heh, iki lho guntinge. Lerekane digunting ae apa? Yo gak iso, Mak. Kate digunting ya apa? Kaene digunting disisano lerekan. Lah yo percuma nyantol lerekane ndek manuk. Nyantol. Deloken sih, Le, deloken. Aku digunting. Aduh. Ngene-ngene. Wan, terno Pak RT nang Puskesmas. Ojo ditindak lanjuti dhewe ambek Anas. Ayo, Pak. Gak popo ayo nah, jaluk tolong aku. Aduh, ojo banter-banter wan loro wan. Iya, iya, oke. Oke, nang Puskesmas kan pitu kono lho. Aduh. Ya, Mbak. Dibajeng kuat ta iki? Kuat. Dalem di tengah alon-alon, Bu, ono maneh rek. Ngakar kok isoe. Manuk iki lho. Iso kecepet larekan ku ya apa ceritane, Len? Ya paling moyo kebuang terus ditarik srot kiet. Ngono. Pak cepetan, Pak. Lorowan. Ya apa iki? Sampean sik, Pak, naik. Ada gak iso nas loro nas. Terus ya apa iki? Aku sik. Aduh, gak iso nas. Lah pancet ae nas. Aduh. Ada. Ditambah ya, apa iki wan? Dengar wis, Pak. Dengar bae, Pak. Kene, Pak. Aduh. Aduh. Mak, film Sidul zaman anak Betawi iki lho janji api yo mulai biyen gedok blengere. Film luwau wow, pasti kilel nom-nom aku biyen. Iya zamane aku perawan seneng aku ndelok film iki. Apa maneh iku Sarah wayu lho natural. Oh iya Lel. Aku mang lah oleh bayaran teko Mbak Lili. Terus yo kalong wis tak gawe tuku lengo, beras, gula. Lah iki ono karene Lel. 180.000. Maksudku sing 150 iki tak saurno awakmu. Terus sing 30 iki cukup kok Lel tak gecekel-cekelan. Lho ya aja, sampe nyekel 30 tok wis gawon. Iki gawon, gak usah bingung nyaur se, aku ngono gampang. Wis gawon Mak Tun, du koyo opo ae ka. Assalamualaikum. Lho, Lel. Kon krungu suarane sapa?
Waalaikumsalam. Lulu hari krek. Mas Vikram, tekan di Mas Rene mana? Ya mesti taler Rene, wong jadi pacaran di Parani. Kan wongnya pasti kangen. Kangen kan Mas Amen? Jawab apa Mas? Kangen kan? Mas Krel, monggo melbu Mas Krel. Iya Mbak. Mas Vikram, sampean tekan di? Iki Mbak Lel istirahat kerja. Istirahat kerja langsung Rene? Iya Mbak, langsung Rene. Wih, cik romantis rek, kerja-kerja di selakno Rene. Ya wis kono ale dipekno mak masih cek makan siang. Lho mak. Aku lali Mas. Dino iki aku gak masak. Lah mang kate blonjo mlijoane tutup. Ngene ae Mas, makan siange sampean tak tumbasno soto ndek dhuwur ya, enak kok enak. Ya apa sih arek iki? Lah atasane soto, Mas Fikral iso talet tuku ndek jaba kono, gak perlu mrene. Sing tenang Mbak Lel, gak usah bingung. Aku Rene cuman mampir kok, gak ada niatan makan siang. Gak usah izin-izin Mas Fikral. Umume wong kerja ngaso iku makan siang. Ojo diempet-empet lek luwe, gak rai kena penyakit emah. Lah tapi aku bingung Mak, Mas Fikrale ditekokno soto gak gelem. Aku dhewe ora duwe masakan apa-apa. Terus kate makan siang ngopo? Ya dimasakno sakanane kono Lel, goreng-goreng tempe apa ndok. Wong bojowan iku Lel, dimasakno apa ae, walaupun hanya tempe terasa nikmat. Ya kan Mas Kral, nikmat kan? Ya sik tak deloki ndek kulkasku ya Mas Kral. Gak usah Mbak Lel, gak usah repot-repot. Wis ta lah gak apa-apa tak deloki sik. Jarno Mas Kral, dilu cek dimasakno Lela. Sing enak Lel, masak Lel. Iya ma, enak-enak, sedep gurih. Mas Kral, sama lek kerja ngono iku budhale jam piro Mas Kral? Budhale jam 8, Mak. Mulane jam 4, jam 5. Ngono iku dalam 1 bulan preine ping piro, Mas? Ya lek pengen prei ya prei, Mak. Kan preiku dhewe, tapi aku kudu ana asisten ge ngurusi proyek. Oh, ngono. Oh iya Mas Kral, sampean gak ono ta niatan liburan nang luar negeri ngono Mas Kral? Ojo lali lho ya Mas Kral, aku diajak lek liburan. Ngomong apa ayo, kok isone ono liburan-liburan luar negeri barang? Guyon, Lel. Lel, si Doni kan masak apa bojomu? Tak masak no sayur becek, Mak. Sayur becek? Apa iku sak umur-umur gak tau krungu aku? Sayur becek iku temon iki lho, Mak, ditumis terus ditambahi endok. Enak, Lel. Ya enak, Mak. Apa bumbune ngono ku, Lel? Bawang putih dicincang ya, terus digongso. Wis, aja sampe gosong. Mari ngono, temone diketok-ketok, dirajang, dilebokno. Lek wis temone setengah layu, ditambahi banyu titik. Mari ngono, ditambahi endok sing wis dikopyok kaya ngene. Micin, gula, uyah, merica. Enak. Temenan ana enak. Tahu aku masak rasane gak enak tahu. Ono-ono ae Lel kon iku. Lho ya ono lah, iki lak temune wis layu ah, Mak. Tambahi banyu koyo ngene lho. Lek wis koyo ngene, endok iki mau sing mari dikopyok dilebokno. Iki wae enak, Mak, opo meneh digawe sarapan. Bondoe mek temu nambek endok wis nikmat iki. Mak, Anas kuliah ta? Loh, iya Mas Fikral, aku lali kate cerita. Anas iku nang puskesmas ngeterno sahabatmu Pak RT manuke kecepit. Kecepit ya apa sih, Mak? Ya manuke ku kecepit lerekan, Mas Kral. Embo paling ngoyo ke susu-susu. Ket mang ta, Mak? Digawa nang puskesmas ndi? Wis lumayan kok, Mas Kral, ket mang setengah jam paling. Embo Pak RT iku kok ono ae manuke kecepit barang. Digawa nang kene lho, puskesmas Gang 7. Wis mateng Mas Fikral, iki lho sampean jek tau ngrasakno sayur becek. Sayur becek? Iya Mas, sayur becek iku aku sing jenengi, dadi koyo temon dimasak ambek endok. Enak kok, nyo sampean jajal sik. Mumpung sik panas Mas Kral. Ya apa rasane alon-alon ae? Ya apa Mas Fikral rasane? Iki temenan timun ta Mbak Lel? Ya timun Mas. Masa iya iku muris? Kok enak yo? Soalnya aku sak umur urip gak tau ngrasakno masakan timun kaya iki.
Ancen lelaiku mas, pinter masak sembarang kalir. Sampen lek ngerti ru rasane masakane tongkol pedas. Aku ae pas dhek masak masakan tongkol pedas. Arep-arep mas, dikei enggak. Oh iya Mbak Lel, masak ini ki butuh biaya pira diblonjo? Lah opo sih mas, butuh biaya opo? Nek masak sayur becek ngene iki 5000 gak sampe. Mosok 5000, Mbak? Lah timun 1000. Endok siji 2000, 3000 dadi nilai endok iki loro pas 5000 Mas Kral. Dilancen nek 5000an masak sayur koyo ngene, iso dipangan sak keluarga wesan. Salut aku nang sampean Mbak Lel, sampean iso ngelola makanan biasa menjadi rasa yang luar biasa. Cok koyo ngono Mas. Engko kodongku iki gak cukup lho, gede. Wes sampean tekno sik, ayo sampean enakno sik. Hei Mas Kral, iku lho Pak RT teko sarungan Lel. Alon wan, lu ala, lah kok sarungan kaya wong sunat ngono. Ojo komen tok sampean Mbak Lel. Aku tak balik ya loro. Duh, kok iso kaya ngono sih Lel? Ayo didelok, Mak. Bulane nang ndi? Gak eru Mbak Lel metu paling. Bulan iku ya apa? Ono cacake loro kok tambah ditinggal metu arek iku. Ceritane ya apa sih Pak kok iso kecepit? Aku mang mari ngoyo Mbak Lel. Terus lerekanku tak tarik nang dukur lah kok loro kena manukku. Alah. Penanganane ya apa Nas akhire? Dirobek kok Mbak, dijahit. Soalnya lerekannya gak bisa dilepas. Jahitan berapa? Jahitan 40. 40? Nguawet 4. 40 lah munyir jahitan ini Nas. Ayo wak, ojo tambah diguyu. Ono wong insiden tambah diguyu. Manuk wis gak ori iki, wis modifan. Kok rasane cekot-cekot yo? Padahal mandek puskesmas gak kerasa apa-apa. Ya mesti ta Pak, mangiku dibius, gak kerasa apa-apa. Lah lek saiki, bius entek ya mulai kerasa. Entek biaya piro Pak operasi lerekan ini iki? Entek 480, Bro. Iku durung obate. Toko puskesmas mek dikek resep tok, kok nebus dhewe nang apotek. Petang 180 iku durung obate. Tak kira sama obatnya Nas. Durung Mbak Lel. Duh suwe iki jahitane garing. Iki lho Pak, duit 300.000 sama gitu obat nang apotek. Kakein Mas Kral, 50.000 ae cukup. Menengowan lambemuan. Ya wis Pak, aku pamit balik ati kerja. Aku mang rene mek mampir. Suwun yo Bro. Pak, aku tak ngeterno Mas Fikral ya kate balik soalnya. Iya Mbak Lel, hati-hati Bro, lancar yo. Yang waras Pak. Heeh, suwun. Kancanono Mak kipasono iku. Iya Lel. Oh. Mbak Lel. Suwun yo, aku wis dimasakno. Iya Mas. Aku balik kerja sih. Heeh, sampean kerja hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.